Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamisu fil ma'murat al-babinah. Utai bab sing kaping 5 iku fil ma'murat. Ing dalem pira-pira perkara kang den perintahno al-babinati kang bangsa jero. Mesti terkait mbek ati. Wa fihi wa fil babil khamis susulun de pira-pira fasal. Faslun fin nazari ila ma'rifatillah. Utai kibab nerangno nazar, nazar wangen-angen ila ma'rifatillah sing nutukno teng ma'rifat teng Allah Subhanahu wa ta'ala. Dawa Allah ta'ala kulim zuru madha fis samawati wal arad. Kul ngucapa sira Muhammad, mesti kan damel ajaran, damel aturan. Kudune urip iku ungduru ningalono sira kabeh madha ing apa kisamawati kang terjadi ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wonten ayat male awalam yang guru fi malakuti samawati wal ard. Ana ta rangenangen sapa ngake fi malakuti samawati ing dalam alam malakute pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wamalan angen-angen ing perkara falaku ingkang gawe sapa Allah gawe min syai'in saking perkara sing maujud. Maksudnya idza utlika syai' niku maknane maujud. Wa qala lan dawuh sapa ikilah prohizid jeneng gawe mu'alif yashrafun nazur. Yashrufu dadi mulya apa an-nazur angen-angen bisyarafil manzuri ila sebab mulyane sing diangen-angen. Isyara fil mangguri sebab mulyane kang den angen-angen apa piye ing dalam al al manggur fa. Fan nazaru mung kote angen-angen fi ma'rifatillah ing dalam mirsani Allah taala. Utawa kenal Allah taala iku afdhalul wa utama min kulli nazarin dibanding angen-angen apa wae. Li ifdahi krana oleh numekakno nazar ila Allah, numekakno ila afdhalil maqasidi maring pira-pira utamane barang-barang sing disejak. Langsung kita paket kalian. Faslun finna gori visit ke Rasul. Utawi iki fasal nerangno angen-angen visit ke Rasul yang dalam benere atau jujure utawa faktane sesuai sing didhawuhna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados bener niku wonten bener mergi dawuhe nyulayani perasaane wong akeh tapi sesuai fakta wonten bener niku memang amrun maujud. Mengke kula terangno. Qala wa ta'ala wa in kuntum lamun ana sira kabeh firaidin ing dalam pemamangan. Mamang ing statuse Quran mimma sing perkara nazala kang nurono ingsun ala abdina ing atase kawula ingsun. Faktu mongko nekakno sira kabeh bi suratin lan sak surat mimisli sanggeng sepersise Quran kama anzalna ala abdina. Wa tulan yalu sira kabeh syuhadakum ing bolo-bolo sira kabeh utawa kesaksian-kesaksian sira kabeh min dunila kang tampung libatna apa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku bener kabeh. Wa qala kullu ini samaatil ins. Kul ngucap sira Muhammad ta ini samaat lamun tumpul sapa alin sumunuk sapa jin lan jin. Mereka sepakat ala ayat tuento nglakoni utawa nekakno sapa al ins wal jinu bimis di hadal Qur'an iklan seperti se ikhlas Qur'an. Iku mesti layak tu ora iso nekani sapa kabeh dimisikan seperti se Qur'an. Walau kana senajan ana sapa bagian sebagian wong akeh libatin marang bagian sing liya ana iku dhahiron saling tolong menolong to dhahiron ku nulungi banget ngangge mubalak ya an-nadzuru teangen-angen visit ke rasul ing dalam bendere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wasilatun iku lantaran ilatibahi maring anut ning rasul timah ing dalam perkara ja kang teko sapa rasul rawuh sapa rasul bi iklan kowe. Lewat tiba'u ta'anut rasul fi dhalika ehdima ja'abihi wasilatun lantaran ila saat jati dunia maring gejani dunia wal asirati lan asirat. Gini ini al-babul khomis kalau terangkan ini masalah nazar. Nazar itu maknanya angen-angen. Kenapa Quran itu menjadi mukjizat abadi? Kenapa Quran itu menjadi mukjizat nopo abadi? Itu cara berpikir nopo berpikir ulama. Ya, cara berpikirnya apa? Misalnya tongkatnya Nabi Musa dengan kekuatan dahsyat bisa mengeringkan laut. Itu problemnya kan bagi yang tidak melihat itu, niku berhak gak percaya karena tidak melihat apa? Langsung.
sehingga mukjizat itu hanya bisa dinikmati bagi yang syahidul kisah, bagi yang menyaksikan saat itu. Dan itu bahaya, bahayanya adalah orang setelah itu tidak bisa menyaksikan, setelah itu tidak bisa menyaksikan, sampai zaman tidak bisa menyaksikan lagi. Resiko kedua, tongkat itu terus didelok. Didelok, ada yang bermeng, enggak tak colong, itu gaduk ke uang. Nah, yang wong kolektor, wah ini larang. Ya kan? Terus nak sing tukang sudon iki asli ta ora ya. Ya kan wong berbagai versi. Ya perspektifnya macam-macam. Makanya kula nu bangga dadi wong Islam umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banggane itu Allah itu cara mendidik kita dengan sesuatu di sekeliling kita. Nggih rumakno kena kepengin dados wali ilmu. Saiki tongkat iso ngeringkan laut, itu jenenge amrun mu'jizun, sesuatu yang tidak mungkin kita tandingi, artinya kita tidak bisa melakukan itu. Lha ngono kok ngenteni tongkat ngeringno laut, mas yo wit klopo kaya ora iso gawe. Mas yo manuk sing murah lho sing rega 10.000 kaya ora iso gawe. Lha wong percaya dasate Allah cek gobloke ngenteni sesuatu sing dasar. Boyo nak percaya dasate Allah delok sekeliling kita, madza fis samawati wal ard. Kaya apa bejane kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngakoni kedigjayane Allah cukup kowe ora tau dhewe nganggur kemangan nganti saiki. Bojo ora pati krumat ora dirapa. Ya alhamdulillah, tapi kapan-kapan ya ono sing rapa. Dan ketika dirapa, Islam yang ngajari itu juga bagus. Nak masalah hati pegatan ya pegatan air, usah dipertahan. Dan Quran cara berpikir itu gampang. Wa iya tafarroko yuknillahu kullam min saati. Nak wae pegatan ya jodoh di eritoe sing lanang untuk bujo lu ya be, sing itu untuk lanangan gue. Abe, gue rausam. Gue nak rantok aku abe mangan kondi. Ya malah makmur tu. Ini kan hadar rojul muskil lah, problem. Jadi Quran itu luar biasa. Ketika kita lagi rukun ya difasilitasi, tapi ya ape omah iku mawaddatau rahmah. Nak pegatan ya difasilitasi wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min saati. Nak suami istri pegatan yughni moko nyemugena sapa wa kullam min saati. Kata yang pegatan luwes juga di bang zaman bojo pertama. Ini mboten ngajari pegatan. Dia cerita wae Islam itu dari dua sisi. Kados kula mulang yo untuk ganjaran. Wonten hadis santri sing di andalan santri, santri kurang ajar maksudnya. Kali Nabi sing bilo, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahallahu lahu tariqan ilal. Niku jinan gak mlebu, Gus. Sing dijanjine apa iku wong sing golek ilmu, jinan wis entuk dadi gak mlebu. Gak mlebu hadis iku gak kurang ajar. Dadi hadis iku kanggo santri, wong sing mlaku golek ilmu iku digamengno dalan mlebu. Iku kiai ra mlebu, Gus. Sing mlebu iku santri, muga cek golek-golek iku. Golek rantuk maksudnya mau golek ilmu. Artinya sing santri untuk ono hadis, sing mulang ya ono hadis. Jadi Islam ku kepenak. Jadi kula baleni malih. Kula niku berpikir tenang dipandu ulama. Umpama mukjizati Rasulullah iku kaya tongkate Nabi Musa iku repot. Yo bahaya. Bahayane wak umat yang tidak menyaksikan berhak tidak percaya ora roh langsung. Nah, terus gunanya mukjizat itu apa? Mukjizat itu sing ngapesno manusa, orang tidak bisa seperti itu. Lah nek ora usah tongkat, mesti yo gawe manuk yo. Ora iso. Gawe manuk palsu lho ora iso. Bisa misalnya gawe manuk palsu bulune persis manuk ora iso. Mulane Allah cukup sederhana yang di sekeliling kita konteks di ayat wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Delok manuk iku ayat ya Allah. Paling geremung bergobar kebodohan. Tuku larang diboleh manuk bodohnya. Tapi kebodohan lah tetap itu ayatun min ayatillah. Jadi kula niku tambah tuwa tambah hormat tenggene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora usah mukjizat terus jajal kejaduk diopo ngrapopo, ora usah ngono. Selain mesti mati yo. Kok cek gobloke wong roh ayate Allah kok ngenteni ke diobong ora apa. Ayat-ayat Allah itu gampang, kayak turu wa min ayatihi manamukum billaili wan. Turu itu ya ayat-ayat Allah. Cerita yang beredar tentang kitab-kitab Mbobodoni wa rayara roh. Masalahnya kitabnya rapati kitab Muktamad, rapati kitab apa? Itu ada tokoh Mu'tazilah. Itu di
dene yakin al insan niku saged ya'malu ma'arada iso nglakoni apa sing dikarepno. Kok dekne kepengin ora kaya mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Nyatane aku ben lungguh ya lungguh, kepen ngadeg ya ngadeg. Berarti wong bisa menentukan ikhtiarnya. Iku contoh sing dekne ra iso jawab, nek kepengin turu ayo saiki turu. Kowe iso langsung kepengin turu terus turu saiki. Nak lungguh kan kepengin lungguh iso lungguh. Tapi contohnya jong setruk lho wong waras. Kowe diutang, kepengin nyaur gak? Nggih, kesampaian gak? Mboten kan? Berarti uang ku makhur, majbur. Pengen dibujo, kepengen ayu, pengen kan? Kesampaian ora. Ora kan? Nah, itu artinya manusia ketok lemah. Lah contoh manusia lemah yo ngenteni ra iso ge tongkat penyeblak. Lah, nyung kok repot. Lane Nabi Musa niku umpama sing dikepingi niku dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cita-cita terbesar beliau ning alam malakut iku men dadi umat Nabi. Mergo umat yang untuk percaya Allah itu gampang. Tapi kalau nggak tanya diri dengan ngurah paham kok nggak? Ayatun min ayatilah, nuwah ayatun. Lasing paham, yo kok ngaji? Macam-macam, yo macam-macam. Nasi gula ilmu, nasi gula salah uang, nggak? Yo rame-rame dulu, nyalah kok? Yo rame-rame nabo? Tapi seru sing gula salah uang, berarti kita nopo kan? Kita asik dalam dunia bukan cuma terlambat terlambatnya itu harus ngerti nak liane nabi itu gak maksum kok mau bareng karuan itu dibakas no. Jadi cerita maupun terus kalau dengan kedah syukur jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau gak ada kitab kitab namanya Al-Mu'afaqah itu ada dua ulama debat yang darah ini mukjizat ya terus kalau tongkatnya Nabi Musa itu mecah laut Nabi Ibrahim dobong rapopo, terus nakoti soleh, watu mengeluarkan apa? Unta. Dari ulama sing ulama tulen min umati Rasulillah. Maknane mukjiz ya apa? Sing ngapesno manusa. Lah iki wae ngapesno manusa kuwi pas sadar ta ora. Nah kalau kita seperti ini iku ya roh wong miber gawok. Wong kok iso miber. Padahal iso miber ya kaya manuk ngono wae, manuk ya iso miber. Si wali iki wali ilmu. Ono wali miber bareng ora tertarik. Mono ya ora iso bareng. Dadi bareng kancane iso miber atau iru ya tiru bila Pak Manuk ya iso miber. Bareng kancane iso surup segoro terus ke pulau ndi mbok kemarungan ndi ora roh. Mai wae ya iso. Tapi nak moco isya dari wali sing sitok. Mesti ora iso, sing iso mau ngalim tok. Nah, sing miber rapat iso moco isya. Pelatihane miber. Nah, tapi intinya terus debat yang menang sing alim. Nak panjen wong miber iku ayate pangeran, mergo wong liya iku ora iso. Lah masih gawe nyamuk ya ora iso, gawe wit ya ora iso, gawe langit bumi ya ora iso, ndelok ayate kok ngenteni ngono. Cukup gobloke ngono gambar itu. Lah wis ning awalam yang dulu fi marakuti sama wa wal ardi wa ma khalaqallahu napa minsa. Jadi mati nafis setiap hari ya roh mukjizat. Wong kabeh ngapesno kita tidak mungkin bisa menandingi kudrohe Bagaimana kok raih gelap? Mana yang seneng-seneng kone, yang wiridan bagi suami bertobat melihat itu. Lebang utama kan raka ini, tapi keramat bisa ada pengeran. Bangsa kepengen itu serah wali, yakin. Ada wali kok wiridan bagi keramat. Serah bakal wali, syaratnya wali kok ikhlas. Kepengen keramat itu raih ikhlas, blok-blok. Dan aku angel dong. Wali syaratnya. Nah, kepengen keramat itu. Orang ikhlas, sejujurnya keramat, terus gelok wong akeh, terus wanane akeh, terus ngono tok jujur-jujurnya itu gula bawa amplop rasanya. Jadi wali itu syaratnya apa? Mana ada orang kepengen jadi wali jamaah batang pulau dino kepengen hatinya bersih, ya malah rasa jadi syaratnya itu ikhlas. Nah syaratnya ikhlas itu goblok. Maksudnya goblok itu orang kepengen popo. Syaratnya ikhlas itu itu orang kepengen popo. Al-bulungan aksaru ahlil jannah akeh-akeh penduduk swarga goblok, bulu goblok, mereka raro apa? Kaya ngaji ini, ngaji, kalau ngaji, ngaji wae. Nak sing ra goblok ngerti, iki iso di viral lo untuk duit. Lha kok jenenge pinter tapi urusan donya. Nak kula, kula goblok tenan, gak mikir ngono. Tapi sampean bu swarga kula timbang sing. Wong opo iki dipinterno? Tuku teke utek. Duit. Lha kok pinter.
tapi goblok yang bab ikhlas. Ya tapi ya di sepura pengiran-pengiran kapan kok ngera penting-penting sepura ya. Gak sepura malah ribet ngeramain itu nya nu. Ya tak warai caranya kue iman di Quran buat ini kalau warai kanan kalau tanggung jawab di depan Allah nak pancen tongkate Nabi Musa jadi mukjizat mergo mukjiz mergo ngapes no wong raiso lah nak kue kepen raiso kue nyamuk kue raiso gawe sapi raiso gawe lah yang rakyat ya Allah yang nanti dipertunjukkan. Mana? Gelar roh kualitas ayat kuling juru madah bisa mawati wal. Lah aku lupa mau mati Nabi Musa, tapi mati Nabi lah, mati Nabi sing dibalik noning zaman Nabi Musa. Terus kon delok zaman itu aku biasa kok. Biasanya mergo dididik Kanjeng Nabi, kabeh ku ayate pangeran. Ma min sayyin illa nabu ya dulu ala annahul wa itu. Tidak ada sesuatu kecuali bukti Allah itu izin. Jadi mati Nabi itu umat yang paling bejo. Melawarat ning pojok kampung ya roh ayate Allah. Dua muk bojo ya roh ayate Allah. Engko pegatan tenan ya roh ayate Allah. Terus truk meh mati ya roh ayate Allah. Jadi lengkap karena di sekeliling kita ini selalu diajarkan Nabi ku ma min sayyin illa wa yadullu ala Allah. Wali-waline Nabi bi ma min sayyin illa wa ra'aitu wa haqabla. Wa ra'aitu wa haqabta. Bahkan ra'aitu wa fi kulli syai'. Umpama aku kok diterbang no zaman Nabi Musa, terus gak delok tongkat Nabi Musa, ya biasa lah. Tapi orang niat istihza boten, karena kita sudah kaya diajari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sekeliling kita ni ku. Kaya apa Nabi ngajari kita, kullu sulama minan nas ros-rosanemu ya ayat pangeran, atimu, idepmu, rambutmu, kuwabe ayat ya. Terus kue boleh ayat sing dasar, coro kue. Lan Allah kadang ra trimo tenan. Lafal ku samawati wal ardi akbaru min qalbi. Lah mung dipoto kate Nabi Musa geger ngono. Aku ge langit bumi ku gedene ngono ra anggap ayat. Bareng ngono wong miber. Ayat. Iku dudu Islam nang. Islam lu sing apik maksude. Ya iki clear ya. Mila Nabi Muhammad mun Nabi Musa. Merengalane Nabi Muhammad nabi ketua. Nyen logikane ya ketua. Tambah ngurangi hormat kita dengan Nabi Musa. Tapi logikanya yang logika ketua. Nabi Musa itu nerangno umatnya jadi ayat. Kalau nanti mau coba tafsir. Tafsirnya itu untuk sentimen. Ya untuk kacau lah tafsir. Tapi kacaunya orang alim. Kenapa mujizatnya Nabi-Nabi di sini sudah set? Mereka gola batu umat. Umumnya umat itu al-bihu. Maksudnya rapati ruang. Umatnya Nabi cerdas-cerdas. Jadi ayatnya tidak usah yang ngunung-ngunung itu. Bidudana nyamuk. Bidudana pos. Paham ya? Mau orang di pekerjaan juga kok mangan, itu yo ayatnya pengen numpang mertua di anak telu yo orang diusir, itu yo ayatnya. Lo normalnya kan diusir, paham nih kok? Sampai ijazah santri-santri kurang ngajar, nak jadi mantu dong suge, gampang supaya orang pegatan. Nang dia anak, jadi kok omah minangka ngeke ibu tuh nih orang ngeke ibu, yo nih ijazah gue nih yo. Ya jadi. Dan wong ngerti kualitas ayat guling dulu madza bisamawati wal ardh. Ora usah ngenteni mukjizat-mukjizat sing kaya aso napa mus. Iki ngaji tenan, ngaji mbek wong sing ngerti tradisine Quran tenan. Nek kowe nak maca Quran nangis kaya apa susah aku sing wis diajari Quran terus dadi umat Nabi Musa. Delok mukjizat ngenteni pertunjukan. Tuwarunge Nabi Musa mbek Firaun wah delok. Wah, bareng Nabi Musa menang top. Iya nak top itu top, tapi umat Nabi delok dulu tiap hari setiap saat. Mereka mata bisa mawati wal. Jigo, wa ma min dhabatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsalu. Jadi bedino delok ayat ya Allah. Seneng lah jadi umat Nabi ku seneng. Dene ono umat Nabi ora wali ku goblok-goblok ke wong. Mergo pete dhuwit. Mesti ngeten lho tetep dhuwit iku. Kowe nandur gagal panen. Lo tanduran, wong lemah kok itu dadi no tanduran rane. Lemah ora di ikhtiar. Yo ora di ikhtiar, yo ora tau rapat koordinasi piye supaya klopo iku urip. Lho kok nyatane klopo yo urip. Apa lemah di kemampuan uripno? Wa min ayatihi annaka taral ardha khasyi'ah. Ayate pangeran ke delok bumi mati, fa idza anzalna 'alal ma'a tahzab. Jadi ayat itu sekeliling kita. Gara-gara ke motor duit, ternak panennya raga. Terus ke kecewa, raga di ayat. Pokoknya ayat apa, ngerapanen.
Lah iku wis kere gak wali goblok. Angel tandanane. Lah iki nek ke wali panen yo seneng, ra panen yo seneng santai wae. Lah kenapa ora panen ora seneng? Wis wali rezekine min khaisul ayah tasin. Jadi santai. Mulane koyo kula niku Covid yo tenang, sapa-sapa yo tenang, wis biasa. Jumat ra jelas kok kowe tenang. Mergo rezeki minangka. Lah rezeki kok kowe malah kere yo. Ya bangga toh jadi mati Nabi. Gampang toh? Ayo gampang. Rasa amin iku wis bagus wis amin. Kaya orang terjadi wis apa? Amin aja to ngono wae. Wis mentakoki Nabi kuwi umatku ta ora amin. Ngawur. Sesuk kon dadet muni amin. Wes wis kudu bangga dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane disebut wa kulluhu min Rasulillah mutamisun qurfa min al-fahri aw rasfam. Ketika umat lain roh ayat Nabi ini ngenteni pertunjukan Nabi Musa tukaran ambek Fir'aun. Nabi Muhammad umat itu delok keseharian itu sudah di ayat kabeh. Sampai hal-hal yang kita alami keseharian wa min ayatihi manamukum. Jadi kan ape turu wis golek ayat Allah. Ya nyatane angel tenan. Mulane Mu'tazilah tau debat kalah ya ngono. Kowe nak turu, terus kowe tangi karepe sapa? Wong pas turu ra di karep. Ya kersane Allah. Dadi wong gampang eling Allah. Mulane tangi langsung alhamdulillah alladzi ahyana ba'da matana. Nang kuwi pancen bocah ra wali yo. Dadi ndonga ngono yo mok rutin kok cacil. Kok cacil iki. Tuwa-tuwa maca ngono kok tak maca ngono kok cacil iki. Kayak apalan. Alhamdulillah alladzi ahyana ba'da matana. Bariku nak lagi rukun golek bojone kon golek kopi, nak lagi ra rukun golek warung sing luwe ayu. Kelakuan kok ngono. Sampai apal waktu kopi sengaja udi apal kan? Mesti ini utak kamu orang ngono. Jangan tawari utak kamu mesti orang ngono. Tangi turu, mengaku orang kepengen tangi kok. Mengaku turu orang dua ikh. Iya. Suwoso dijiwa tenan. Alhamdulillah alladzi ahyana. Koyo opo pinternya nabi. Lho kula niku umate, termasuk umat sing pinter tenan. Roh tenan nak nabi ku nabi. Wong kok marahi pintere ngono ngono kan. Aku kan TV iki pokoke moto. Mboten nyanyi iki fakta maksudku. Tersinggung ora? Nah tersinggung tak lere iki. Oh iya ngomong fakta iki rada tersinggung biasa wae. Lah yo ngene umpama iki cerita, umpama kalau sakniki hak ketak dadekno mati Nabi Musa, tak dudun. Aku tetap milih dadi umat Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Muhammad nanti ngendikan laukana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ayat tabiani. Umpama Musa iku urip ndekne ra dhek liyane kecuali anut aku. Karena yang dipunyai Nabi Musa dengan Rasulullah Muhammad itu gak kelas. Mulane disebut Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Aku ora mau ngomong to ala Sayyidul Awwalin wal Akhirin tapi maksudnya piye iku ora pati to. Malah kadang rodok kecewa kepen mukjizat Nabi koyo Nabi Musa sing seru sing pucuk padanane angel. Ya mulai detik iki tobat ya. Mesti aja diutak ngono. Pertama sing seneng jaduk-jaduk. Sing tukang wirid, tukang sisip ku biasane seneng sing sing seru-seru ngono. Kok ora nate tamoni tiyang, Gus lho pin roh kramat iki. Kramatku kowe rene, aku ora golek kowe golek aku. Mangkel wong, ben kramat. Mugo jenengan tak jajal tak ngisi. Timbang pangeran mateni aku wong alim atok mateni kowe. Pangerane di perhitungan, mateni wong alim sing mulai ihya kurang, mateni kowe ora ngepek. Akhire wedi. Wah, ribet kok. Pangeran di perhitungan, timbang mateni kowe. Timbang mateni aku atok mateni kowe ya. Mungkaru di televisi itu mau pengiran, pengiran mau libat no kejahatan. Bocah orang arah pikiran. Kan kita mangkel bek wah. Terus pengiran buat libat no. Lu pikiran itu biye. Kita mangkel bek aku kan. Nah kadang neng hak aku, yang bener aku. Jadi kau ketika ngizip aku kejahatan gak. Terus ngelibat no. Astagfirullah. Oh, wis kliru aku. Obat-obat aku. Akhire kurang kan kok. Wis ora tak suwara. Sebenarnya nang masar tak pertimbangno. Jadi cah iki sok nang swarga tertahan.
mergo de hakul mazlamah apa? Iku nek aku ora nyepuro mbek malaikat Malik tetep ditahan. Ditahanin rokok maksudnya. Tapi ya sebenarnya rencana aku ya tak sepuro. Bebe mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah tak kepengin jadi wali kok ilmu. Faham Al-Qur'an minimal kaya aku. Syukur-syukur sak dhuwur. Ya rada-rada mukhallafi syukur-syukur. Rada-rada. Iku jenenge cooling dulu. Jadi angen-angen. Wes saiki bangga ndi? Mukjizat ngenteni roh tongkat apa wis tiap hari mukjizat? Nah, wes clear ya. Nah, wes pintar-pintar ya. Tak ora no. Ora usah maca roh fanato pe bingung gitu. Kulo nu bangga tenan. Dadi umat Rasul nu bangga. Suweneng kok. Mergo tak angen-angen wis. Wis stop tenan, stop wis wae stop. Ya mergo umpama aku mati Nabi Saleh jadi Nabi puluhan tahun sing dianggap mukjizat mok nakotu napa Saleh iku keluar saking napa waktu dulu ajarane Nabi keseharian kita min ayat imanamkum billaili wan apa meneh mukjizat iku ayat ikhtilafu alsinatikum walwanikum roh kowe ireng pesek ngus bedino ora ayate penge wono ireng pede welek pede suarane yo beda. Artinya kowe maca Quran iku koyo aku lah minimal. Dadi ngerti wa min ayati iku termasuk apa? Ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sejak kabeh wong kepengin bangir, digelem digawe pesek yo ora iso apa-apa. Enggak berku dik. Kepengin gagah terus digawe setruk yo ora ber gede. Tapi umat Nabi ku enak kabeh, pas sehat ibadah, pas lara syukur yo ibadah, pas mati yo ibadah. Mergo mati itu cara terbaik ninggal lo mak. Iya. Rai-rai kau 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 ijek urem. Kau kau tekel mesti tuh dindi. Kena mati raba. Mana mati yo barokah. Mergo menghentikan. Mati yo ngajari yo ngono. Wat alil mau taroh hatandi mingkuli. Sarin kena mati ni hati ngasir yo kok. Maksiat. Dan nak utang kurang iso nyaur. Kau urem kau malah nambah. Rai-rai kau. Berarti kena mati. Tapi kalau tidak diutang gusti, nanti bang tambah. Rai-rai ngene iki nek urip, potensine tambah apa kurang? Tambah. Wong sik Joko wae utange wis sak mono apa meneh nek wis rabi. Apa meneh nek wis wayo tambah. Mulih biasa wae dadi urip iki. Nanti waj ali Allahumma ta'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Nek isih urip ngene iki sanggep bae ben iso tambah ape. Nek wis mati anggap bae ya ape, mergo wis ra iso. Elek, ra iso maksiat, ra iso utang meneh. Raiso daftari bakul kopina. Dong dong, enak jadi bete nabi. Pas rabi normal disebut mawaddata warahmah, naik kadung pegatan wa iya tafarroko, yuhunillahu kullam min sa'ati. Apa enak suka itu? Manung keluarung pengagum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengagum dan kalau bermaksud Quran, tokten. Masuk misalnya kayak yang mati Nabi Soleh, ngenteni mukjizat, ngenteni peristiwa sing dahsyat. Untung metu kawat. Terus nak ora iso sawangane ora duwe bukti kedigjayaan, kekuatan. Lha piye? Nalare ku piye? Beda mati Rasulullah. Padang cah cuwile dadi artis duwe miliaran. Suwek ngene iki kirene. Eleng ke peristiwa ning Jombang. Adol watu wis sugih ngono. Wis mbok wae. Adol watu wis sugih ngono. Lha perkara kersane pangeran kene nanggapi enteng pancen kersane pangeran. Kowe bongkrat kanca. Lha pangeran nek opo? Satu wilik dadi artis duwe miliaran. Sing tuwek nguli ya. Tapi wong pangeran yo roh wae carane seneng. Yo wis marah dunyo roh wae carane seneng. Wong pangeran. Cuma wis seneng delok nomere ganjil tak genep di cuci. Ya clear ya, jadi bangga jadi umatnya Kanjeng Nabi mergo ayat iku mahawalaina iku wafi kulli syai'in napa ayatun yadullu ala annahul wahid. Mana sing bangga jadi umatnya Nabi carane iki ya cara maca Quran misale wa min ayatihi manamkum kok turu ayate pangeran nak manusa ngrasa digaya iku nentokno sing dikarepno padahal ki turu ora duwe karep nyatane ya tangi kadang ya keterusan. Ngerti ngelilir sampai mungkar nakir. Kan kadang mati kok turu kan ya akeh apa jenenge?
Mulih ndur apa mati sing terus iki. Kok turu terus bablas ya, Pak. Cara kene. Pantul. Wis mbola pokoke terus. Tapi ya kita asik, Pak. Ya nak pengen kabeh kersane pangeran ya asik. Saya kuling guru madah di samawati wal ardh. Lah kitab sing kula critakno muwafaqat iku mukjizat koyok sing dahsyat-dahsyat iku mukjizat sing dipertontonkan kanggo wong akeh. Tapi nak wali kabeh yo mukjizat. Mugo manan mukjizat ku ma'ajazal khalqa anil ityan bimisli. Wong iku gak mampu iso nglakoni koyo ngono. Lah nek iku ora kudu teng kate Nabi Musa membelah laut ke gawe nyamuk yo ora iso. Mulane inna huwa la yastahi ayadriba masalam ma ta'udho. Apa yo ora iso nyontokno nyamuk. Ora usah teng kate Nabi Musa ke nyamuk yo ora iso gawe. Apa bola-bola ngamuk, nyamuk iki cilik. Wis ku di alat kelamin. Alat kelaminnya di urat. Lah tulah digawe urat kuwi. Cilike kaya apa? Wis ngono nyamuk yo duwe kuman. Kumane di organ tubuh. Terus urate ku spiro kuwi iso gawe. Awas ya, saya senang jaduk. Saat ini tobat. Nah, orang tak beradil jaduk. Ya, rasa jajal lah, aku malah dilirik Israel. Ya, ya mulai saat ini jaduk-jaduk itu dan bab ini, itu tobat. Ya, tobat supaya orang anggap ayatnya Allah ngenteni bukti kue. Jaduk, mangan wawar apa-apa. Terus tidak wawar apa-apa. Itu orang keren, ya biasa, Pak. Mereka nak ikut bukti kekuasaannya Allah. Kita semua raja dekoyok kue, yurah kekuasaannya Allah. Mungkin kekuasaannya Allah kok ngenteni ngono. Faham ya, di sekeliling kita itu kabeh itu mamluah, kabeh itu dikebai ambek bukti-bukti kedijayaannya Allah. Lani lakal hamdu milu samawati wa milu arti. Nak kurang kata ya, wa mil umat syikta min sayyim ba'du. Mereka kue mau muji pangeran sekebeke langit bumi. Nak kowe muni ngono tok jare malaikat aras goblok ora roh aras langit bumi sudah kok aras iku ora ono sakmene ne. Paham nggih? Dadi nak kowe musali lakal hamdu komit usama wa tu alardi tok iku gak tok. Lane ngene kula lu pengagung kanjeng Nabi kodang terus. Ditambahi wamil umasi tamin seimbang. Dadi aras ora iso komplain, kursi ora iso. Po napa mawon Gusti tak liyane langit bumi. Carane anggaran negara dan lain-lain. Kesel nyatet kaya podok-podok ya. Anggaran bayar listrik sak mene ngene. Bareng kesel nyatet dan lain-lain. Auditor bingung nek perkara ngono. Dan lain-lain. Jadi lakal hamdu min samawati wal ardi wa mil umasin saya itu gamane dan lain sebagainya. Ya wa mil umasin kami hebat tuh. Lha iku kowe nak ngaji kaya aku. Ya kok rada angel tapi misale ngajimu rada aku. Iku terus kagum. Ma'ahsana ma'alamana Rasulullah. Sebaik itu Nabi ngajari kita. Sedetail itu, sehebat itu. Karena langit bumi terbatas. Tidak bisa mewakili kehebatan Allah Subhanahu wa taala yang tidak kudu ditambahi wa mil umma syi'ta min syai'in ba. Jadi kalimat itu luar biasa, tekanannya luar biasa. Tapi mbok waca koyo sate kuwi iki sing apalno, sampe angon. Bocok tuwa-tuwa kok jek ngono. Mareni ya. Ya bar ngaji iki apa? Marani ya. Aja tepi iki meneh. Pasti sing tuwek-tuwek iki. Dijiwai. Dijiwai ya Allah ana samawati wal ardu piwe maksurah maksurah. Iku gak iso tuadi ning gone jazili na'ma ika wa satafi ala ika. Ngono kula tambahi Gusti wa mit umat namin sembah. Mohon apa mohon. Min sa'in kan dinakirah no atangkir yo fitu ta'min. Min sa'in apa saja. Ngantong ngaji balago sithik-sithik dadi rol. Bakti tak usah ikut kabeh. Biasa rasa di domiri, bakti tak usah ikut kabeh. Kayak kiai itu bingung domir no. Lahu kedua matkur. Tergadek nego pate neng dira no. Ah mesti domir balik neng guri matkur. Mesti sebut. Kamu suwe-suwe muridnya muni kiai apa? Matkur. Matkur. Bareng disalah no. Kok matkur terus sih? Eh mak, seringnya domir mesti balik seringnya disebut. Ah harap. Santri ini juga blog Wong Kiai ini tak kok ini orang sopan. Kiai ini bodoh dia, ngerti di santri goblok kok mutkar. Bagus, ya orang paham no? Ya tapi kok rame-rame dulu no? Ya oke, cara gue jauh mikir ini clear ya. Milih nanti kayak mukjizat Quran sampai tongkatnya Nabi Musa. Milih paham sampai cara paham. Ngaku paham, tak ngaku rapaham.
Nak ngaku paham syukur mbek sombong. Nak ngaku ora paham jujur. Etilane lho tok. Nak ngaku paham, kelebihane syukur. Kelirune iku sombong. Ambek gak patah. Nak ngaku ora paham iku tawadhu. Tapi mangkelno. Diterangno yene ya ono kok gak. Milendi. Manut. Lho kula njaluk takoki pangeran ning donya piye sapi-api. Mriko mau ribet, kowe nek gak syukur ku yo yo. Wani aku mau cara kitab tasawuf, ibu tenan bu ora. Kitab-kitab tasawuf kadang kan subjektif. Lah kowe ra wali kan gak roh. Kan kowe di kitab tasawuf harus muak cita, misalnya hikam-hikam to. Nek kula kan kuat dadi ngerti carane subjektif atas wong ahli-ahli napa. Ana wali lho, sing sitok iku nek sambat waduh yo nggok e waduh. Ditiri wali formal. Itu wali kok geblek, wali iku sambat ya Allah, ya wali kok waduh yo waduh. Dari wali sing bengak-bengok aduh yo. Saya delok ning kelas men, kuwi ambek aku wali. Didelok iku sik setingkat, padahal sambate iku. Dari wali sing sambat ya budi, hati ku tetep Allah. Aku mau kepengen kaya umumnya Allah. Jadi orang sok-sokan aku, wali. Jadi ku, mulai aku baik kue sing awam, jangan-jangan yang baik gue. Bisa wae hakikate top tapi baik gue. Awam. Iku yono sanate, no? Ya dong ya. Wis bangga iki, mbek mate nek bangga ya. Kuling dhuwur. Amun iku tentang hak Allah. Saiki teng hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara berpikir membenarkan nabi, ya cara berpikir itu cara ning ngeten. Mun wonten sampe ngeten. Temen tengok ngaji malah noto mik. Iku yo aliran terus. Ngaji sampe ngaji ora noto napa. Ya salah panitia ning noto kok saiki. Ayo noto kok saiki salah panitia ora salah. Saiki carane mikir bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yo ana carane, logikane kan. Ya tak warai sing ini kan keluarga kajian keluarga Quran. Ya be hormat baminan hormat hormat Quran. Nabi itu kan hidup disaksikan orang banyak. Saulah ngaji Nabi itu hidup disaksikan orang banyak. Wong sing sok kusuk kok tahu salah, wae mesti diketahui orang banyak. Nabi itu disaksikan orang banyak dan semuanya orang Quraisy itu direputasi mentasdik. Zaman cilik mesti akodi marjuang kebelah ada orang yang menjadi harapan. Ketika ada sengketa-sengketa sosial sing nyelesaikno Kanjeng Nabi. Mergo disebut al-amin apa? Orang yang bisa dipercaya. Jadi memang apike Nabi ku umur 40 tahun. Mergo nak umur cilik wajar ta cilik isih ora nggodoni. Paham ya? Engko umur puber wajar isih lugu. Nak 40 tahun koyo kowe kan reputasine wis masyaallah. Apa mbok lakoni ya? Nah, justru 40 tahun ini bagus. Wong sedurasi semacam itu selama itu kok orang ana bukti kebohongane. Dan kebohongan atau kesalahan pasti menjadi ujung tombake musuh. Walam yakul ahadun minhum, da ada orang kafir sekalipun misalnya Abu Jahal paling mangkel mek kanjeng Nabi. Ra iso misale komentar, alamat ya saiki Nabi dhisik tau macari anakku. Ndak bisa seperti itu. Paham ya? Jadi kue nak kepengin roh bener Nabi nganggo pikirane ulama. Cara berpikir gini, diwalik. Wong kafir sing mestine kepengin buka IP Nabi kowe ra iso mergo ra duwe. Lho nak wong Islam kan wajar gak bakas itu, memang gak ada. Tapi wong kafir mes andekan kesalahan itu fakta. La badaru bidzalika Abu Jahlin wa Abu Lahab bin wa kufaru Quraisy. Mesti ku digo alat. Paham ya? Misalnya calon nabi terlibat pinjol misalnya. Kan yo perkara. Jadi ki lho gak iku utek tak toto. Jadi kena masalahnya, wong mikir wanut ulama. Lauka na Rasulullah fima madu kadipan mesti ikulah badar bizali ka'adha. Umum Muhammad itu tahu goroh, mesti ini juga ujung tumbak. Tapi wong kusuwe, ada kue jelok yang karek. Abu Lahab ini, Muhammad kue masa lalu. Ini enggak, musuwe.
Iku carane mikir sidki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane apa nak marai kita berpikir amlam ya'rifu rasulahum fahum lahum mungkirun. Apa mereka gak roh rasulku sapa? Kemudian mereka apa terus ingkar? Enggak, mereka pernah menstatuskan Nabi sebagai al-amin. Disebut marjuan fina. Nah, misalnya yang Nabi Soleh, Nabi disebut kotkuntam fina marjuan. Jadi semua Nabi itu masa lalunya pasti jadi harapan. Orang-orang Nabi masa lalu kayak gue ini. Sekolah ramunggah. Terus bentuk kiriman akeh muni khataman. Terus kepengen untuk duit akeh muni tuku apa? Kita. Terus orang tuanya seudon ditukuknya kita apa. Itu ya orang tua apa. Jalannya duit kok dikai kita. Ya orang untuk selisih lah bapak. Aku sampai orang tua ini rasa gak? Orang anak kreatif kok gak dipercaya. Oh, segeman jadi orang tua ngono rabe. Segeman jadi orang tua. Pokoknya orang yang dikasih anakmu bodoh nilai, anakmu ini tukuk kitab, yuk tukuk. Ini kan aku duit, kenapa? Dan anakmu untuk selisih kok duit bapaknya. Nah, timbang orang yang lalu bapaknya, yang lalu kancane. Cara bapak aku loh, cara bapak aku. Wong tua itu nak medit, itu ya geblok-geblok ke wong tua. Anakku alhamdulillah irit, sekulan mau ntar orang pula ibu, ntar orang atas ibu. Takono kancane, mesti wong paling medit. Jadi wong tuane ngelem, mergo anak irit. Tapi takono kancane, medit. Tapi nak kancane ngelem, saya kira lopo, takono wong tuane. Mesti bengok-bengok, boros. Jadi intinya wong itu rana yang pas. Sedengan itu angel. Kalau yang ini, misalnya kita seneng aku terus, itu ya keliru. Kita ya dikitombo, dikeluar. Kalau apa seneng? Aku seneng itu ya orang ngepek. Tapi misalnya gedeng aku ya dusuk, kok gedeng ngalih? Dusuk gede itu, minal kabair. Nah, tak balik ini. Nabi itu punya masa lalu dan hidup di tengah-tengah mereka. Tapi nyatanya mereka agak dijurus untuk mengatakan Nabi di masa lalu melakoni kesalahan-kesalahan. Jadi dalam yujad fitarah, misalnya kalau Abu Jahlin, inaka kada ya Muhammad di imam itu, tidak bisa, tidak ada. Ya pancen ini kurang ada. Kira tak mikir ngono tuh? Angel lah. Aku tak melane pengaji Quran kaya kula. Jadi diwaca amlam ya'rifu rasulullah. Jadi justru Allah itu iki lho rasulku mulai lahir ya mbok sekteni. Bahkan sing nyekteni ku Abu Lahab, sing nyekteni ku musuhe. Allah punya rencana ben sing roh topi kanjeng Nabi ku musuhe. Sing fasilitasi ge musuhe rupane sinten? Abu Lahab. Jadi Nabi ku terbuka mulai lahir ku topi ku bahkan musuhe wae. Roh. Dan di depan umum Nabi itu selalu punya sikap di depan umum. Ya akhirnya yus, jadi gunjingan ini calon cahtop, calon sampai mereka itu menaruh hormat. Nah, bareng Nabi umur 40 tahun, dua ajaran sing nyulayani adat mereka lagi ditentang. Tapi ketika nentang juga dia data tentang kesalahan Nabi di masa lalu. Lalu jenenge amlam ya'rifu rasulahum fa'ulahum. Ini kan mau cekur, anu ngantinya ini, benroh karpe. Berarti kok kaya iku, kaya apa iku agen ngejar target ya. Dijiwai gendong, terutama yang tua-tua itu. Yang wis khatam terus wis dadi kiai, ben sawangane ono bedane kiai mbek santri. Kiai kok ilmune ra berkembang. Ya ngene iki kula ade. Ya iku maknane apa amlam ya'rifu rasulullah. Terus misalnya am yakulu nabihi jinnah. Kalau mereka komentar Muhammad itu ke jinnah, mereka pernah percaya. Masa wong tahu percaya wong ke jinnah. Ada ulama yang menulis gini, wong kafir itu nak darani Muhammad kan majnun. Mereka mesti ngeritik Muhammad itu majnun. Sa'irum majnun, sa'irum majnun, pokoknya sa'unun ini. Apa pernah untuk mengalahkan wong edan itu mengerahkan pasukan sekuat itu? Ono wong edan ning dalam. Terus gue kepengen ngalahin, nyiapno pasukan 3000. Saya ini Abu Jahal CS, kepengen ngalahin Nabi itu nyiapno pasukan 3000 berkuda bersenjata lengkap. Terus darah di Muhammad itu majnun. Lu sing majnun lu sorga. Kok ngadep yo majnun kok nyiapno pasukan. Ibu, clear ya? Alhamdulillah, saya selamanya re. Diperbarui. Yo, ini cerita tentang Isya, ini buatan bulijen dengan.
ning ideal kan ngrono wong duwe paham baru sing menopang imane. Fa aka annani aslam tu badha islamin. Koyo aku Islam meneh. Gegenane ku Islame ya model anu tak nut. Model gudak-gudu. Ai barang berpikir ngene kan sawangane wis. Top. Fa aka annani aslam tu badha islamin. Lanerian ini biasa sahabat nak norai rai ramadi paham dijeluk. Ya rojul taal, mukmin binasa atang. Eh jeng tak warai iman meneh. Eh jeng tak warai iman meneh. Maksudnya iman kamu tak klip. Tapi jeng ngaji ki kan terus rata klip. Paling tak apa seling lah. Nama? Enggak kan logikannya yo. Piye mau yo? Saya kita bina kalan. Orang ditulis direkam. Aduh. Sel meneh lah. Ya ayat mau eling-eling ya am lam ya'rifu rasulahum kalian apa am yaqulu nabi jinna itu kan paradok itu kali ngene lho kowe ndarani kancamu iku lomo paham ya kemudian nyun sewu pe utang wong liya sing kowe nyakini wong liya ku medhit tak iso ngene utang wong medhit ra utang wong lomo wong ndarani Muhammad iku majnun disiapno pasukan sing super janji lho ngadep wong majnun nduk gegere ngono. Iku artinya kan bentuk pengakuan bahwa wong kafir lah ngakoni nak kanjeng Nabi ku tok. Iku jenenge amlam ya'rifu rasulullah. Dadi Nabi ku bahkan saking pedene cara boleh dibahasakan saking pedene Allah. Kekasih iku kon ngoreksi musuhe. Lho kowe dikoreksi kancamu kasus sing akeh. Kowe ora usah musuhmu. Kancamu khataman. Percaya gak mbek kowe? Ngerti bulete kan? Hakimun alim dadi alimun hakim. Ora ngerti kan. Kancamu rasa musuhmu. Yo ngerti kena utang rapati bayar. Terus sing mbok rabi mesti perempuan terakhir. Dise jajaki si A si B. Ora usah wong. Lah kanjeng Nabi ku mboten. Musuhe disilahno pangeran wis iki nak mbok teliti. Amlam ya ribu. Karena memang enggak ada masalah. Nasab enggak masalah. Perilaku enggak masalah. Kualitas EQ gak masalah. Ya mek wis gak mumpus. Cek-ceken jare pengiran. Yo gak kuat tenan. Tau ono intelijen jare sak iki. Ape perang mek Kanjeng Nabi, intelijene kon delok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku yo unik, kok Nabi ku yo santai. Pas potong, ngerti potong, potong rambut itu. Saya buat tentang tiang juru buat tentang dia. Ren tentang enten beber. Mama beber sop beber sop. Jarang enten. Nih potong, tapi tidak potong yang dengar bu. Hanya Nabi unik, segala perilakunya itu memang di depan umum. Ya tentu yang memang harus di depan umum di depan umum. Potong ini harus bawa ngaca. Nyun saya udah itu yang harus bawa ngaca. Tapi orang ngawur bawa gue. Gue bareng di dulu intelijen. Potong, sahabat kadu yak tatilun. Mereka hampir perang paten pinaten berebut rambutnya kan ini nanti. Engkau nak wudhu ya kadu yak tatilun amin wadui. Wadui itu bekas wudhu ini kan ini. Wuno terus. Terus dari lapor berakhir, ini gak mungkin ngalah no Muhammad. Kok awake mbok teko? Rambutnya lho. Terus gak iso kaya ngene iku ora tersentuh. Kabeh pasang badak. Temen udah dereng enten banter, dereng enten. Gimana itu bertiga, dereng enten pengawal. Tapi, jadi intelijen itu kakuat. Jadi musuhnya ora ro ese. Ora ana wong sempurna kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku mergo mang musuhe kon ngecek. Iku bingung kan. Sampai nak nyewa, nyewa. Dhisik yo ana kritikus orderan iku yo lho. Gunane kuno, wong cangkem elek bayaran yo ana mulih. Tapi mboten nggih pilkada utawa pilgub mboten. Jadi wonten tiyang dibayari. Bayar Abu Jahal sih. Wong terkenal cangkem elek kritis. Kritis iku yo cerdas, ora kritis meh mati mboten. Jabatan kritis ora jelas. Kita harus punya otak yang kritis. Bareng meh mati yo jare kritis. Bahasa Indonesia yo kadang rodok biyu. Wong idiot iku sekolah yo wong luar. Mbok cerdas yo Habibi yo jare yo. Dadi mulane saran Gus Pak luar biasa, luar biasa sing piye. Rada ribet kalimat luar biasa iki. Ya kita cerita aja lah itu. Jadi kau balenya musuh aku golek nyewa wong sing iso nyalano Kanjeng Nabi. Dimulai tentu nyalano Quran. Kemujizat andalane Kanjeng Nabi ini. Disewa jenenge Walid bin Mughirah.
anta syair, kowe penyair, asharuna orang terbaik syair. Jadi teliti Quran kemudian komentari sing elek. Jadi bayarane bayaran kon komentari sing elek. Oke ya. Entah ini Muhammad engko pas maca Quran ngaji teng masjid mau Quran. Pas iku sing terkenal mau surat napa Hamim Sajdah. Napa Hamim no? Sajdah. Asyik dapal tau apa tak sih kata asyik hafid-hafid aja gurunya mari isin nah, guru kan isin salah ngerti ngak kaya walah sih lis moco hamim lis tanzil minar rahman rahim kita pun sekitar ayat tuh selalu moco dek dek malah tertarik gue bakno saya tertarik gue terus mikir oleh aku nyalah no pikir kalimat kok abi emu akhir innahu fakar wa qaddar. Fakar aku mikir-mikir, wa qaddar aku ngira-ngira, pasnya aku ngomong piye. Nak ngomong bener gak sesuai kontrake. Ngomong salah. Salah ini. Jadi jeneng apa innahu fakar wa qaddar. Terus fakutilake fakaddar kutilalu inam. Ini maksudnya pengiran, nak kira ora salah ya nang iman aja malah ngowah ngowotok. Jadi gitu terus fakutilake fakaddar. Terus sumana gur diangeten. Jadi innau fakar wakoter fakutila kayak fakoter semua mana semua bahasa bahasa. Nak muni bener ora sesuai order, muni salah ni salah ini. Nanti, lah uang nak bingung mesti merengut. Karena jauh kau sering merengut. Jadi itu uang bingung. Barang bingung solusinya semua bahasa bahasa aku merengut. Kau ni tinggal orang bingung ni aku. Wes barang merengut bingung kabeh. Semua adbar was takbar. Nah, terus kemudian karena takaburnya itu dia meminta faqala in hadza ila sihri hirsan. Muhammad itu sihir. Lah muni sihir yo dekne goblok. Sihir itu sesuatu yang dahsyat. Mulane dewe mufasir-mufasir tapi kaya jane aku. Ning bab iki gak cukup putekem. Ora niatne nyek. Cara Imam Fakhrur Razi muni sihrun itu kecelakaan Walid. Mergo sihrun itu seon istajabu minu. Sihir itu kan sesuatu yang menakjubkan. Padahal maksudnya sihir tidak nampeng lecehan, padahal orang Arab tahu ini sihir itu takjub, mergo sihir itu sesuatu yang tidak terjangkau umumnya orang. Jadi akhirnya si takjub itu kecewa, jadi mergo kata sihron, lah itu tidak pemujian. Mergo sihron maknanya apa? Sesuatu yang tidak ning tokoh bahasa riyah, yang wis tok. Keliru nih. Iya, mulanya inna minal bayani lah sihron. Sihir itu kan, jadi orang kafir itu kadang kita keliru nih. Muni majnun yang ada pasukan tok. Menghadapi orang majnun untuk pasukan itu. Wong mangkel kok muni sihir, padahal sihir maknanya sesuatu yang dasar. Buatnya santet loh, sihir loh. Orang mau ada sihir, buat santet buat tenang. Orang mau protes, gue sihir itu santet tenang. Ini bahasa Arab, beli ngaji. Bocah kok disemangat hasut, rabar-bar. Sihir itu diperuntukkan sing dasar. Mulane ketika Fir'aun roh anak buah iman ning Nabi Musa, innahu lakabirukum allazi 'allamakum sihir. Kuwi ku ketuane. Kuwi top. Lah talah mbek wong iku, berarti wong iku super top. Dadi wong kafir kuwi kliru. Fir'aun iki makal Nabi Musa, malah ngelem. Kuwi ku wis top, kok kalah mbek Musa, berarti ku super top. Dadi wong kafir kuwi kliru. Mulane pangeran senengane iku nguli wong kafir. Fir'aun itu mangkel bik Musa. Lalu mana ditetir rumah Nabi Musa? Mana wanur ya Fir'aun wa Haman wa junudahuma maka anu yang terlibat ini yang jauhi pengiran Fir'aun itu takkan rumah Musa dan ini roh, nak utak ini tidak cukup dan kita salah jadi ini yang ngeklaim tahu segalanya ternyata di perilaku yang arah itu salah. Kayak gue lho ustaz cerita hawa nafsu jebule bingung dhewe ngerti nafsumu padahal nak cerita ikhzar min hawa nafsi hariku ya wako'al wako'al ya hawa nafsu hindari fitnah perempuan dan uang hariku ya tuntas enggak nih rasa patwa ngono menengah ya pak aman kayak kancaku daerah Senori ini kisah nyata bodoh tanggal loro suan pulau padahal dia ini kiai tenan Gus, tak angen-angen bener kiai jenengan. Tapi ya, di ini itu khutbah tanggal hiji. Yang jenengan khutbah anyaran semuanya. Man soma Ramadan summa atba'u sitan min syawal faka'an nama soma daro kula. Warang tanggal loro, nah tanggal hiji kan foto isi haram. Ya aman. Tanggal loro itu orang tua, meh mati. Tua lah. Soan pasti ini rokokan. Yuk komentari canggih singung tua ini.
Getun iki anut jeneng. Tari wani poso. Jebule jenengan poso. Dari getun oleh poso. Dek niku terus eling iku langsung tersaruk. Pas biasanya salam tempel kulo 200 jadi 500. Lho kok akeh salam tempel kon kanca kulo teng sarang kanca akrab. Tobat Gus, kulo riyen niku kenapa sih Gus kok gak tau ngomong ibadah sunat apa. Ini sempat iskal. Baru ini rasanya kayak iseng lakon isi komplain. Wah, bener jenengan. Berarti jenengan gak ngomong ibadah sunat itu amdan. Ya aku kehitenan pengalaman. Lah kok yang ini kok gue ada muni poso Senin Kamis sunat, cuman dititeni wong. Senin-senin disuani dijajal malah lara kabeh. Wis kok cerita poso sing penting perdu. Wes rasa terus napa? Nerangno kok biya badia pas mulang peke wae wah. Do terangno tenanan ngenteni. Kok biya to ora ya. Ke mansoma Ramadan sumaat bau sitan nah Fir'aun mbek kabeh wong kafir iku den bener-bener pangeran dawuh wa makaru Allah wallahu khairul makirin delal wong ape kalimat zamin tapi jatuhe ning kalimat tu madhin wis kadung kliru wong ape mangkel mbek Musa malah hormat Nabi ape momentari sing tangkis ning Rasulillah malah akhirnya gak tangkis mergo darani sihir-sihir wae wis tetep bareng dasar. Aku rada rani hak batil, tetap jenis itu barang sing dasar. Karena tidak semua orang mampu menguasai sihir. Tetap udah sini kalimat tu madhin. Ya banyak orang kafir yang melane di komentari Allah. Fahum fi amrim maris, mutorif, mutorif bu, wong nak kafir mengkari barang. Hak mesti fi amrim maris, mutorif, mutorif mesti bingung. Kau kau ni ayak bingung. Mustahil banyak moco ya rapati itu. Paham ya? Tamus kadang tek tuku jembrok ya isin kan ya. Engkek maca kitab kosongan ya wis gara-gara engkek iki kan terus mahal. Iya mahal kan hargane ape ketok iso nyatane ta iso motor mesti fahum fi amrim mari akhire in hadza illa sihrul yusa akhire wale dulu meh iman. Tapi wong ordere kon komen. Wis bareng ape komentar elek malah Nabi terus maca fa in a'rudu fakul angbartukum saiqatam misla saiqati 'adi wa tsamud. Nak kowe ora percaya Quran, Iqra. Kamu saya peringatkan, kamu akan ngalami saiqah. Halilintar dahsyat sing koyo zaman kaum Ad kaum Samud. Lho niku Walid gak sadar marani Kanjeng Nabi. Nasab tu kaya Muhammad bin Rahim. Aku jaluk tulung atas nama Rasul. Ojo terus no. Berkupunane kuno. Masih wong kafir yakin nak wong soleh dahulu dituruti pangeran. Terus lagi pasut. Nak kowe maksud aku gak ngefek. Nanti nak aku maksud kowe tuntas yakin. Jadi wong kafir berdar. Lah akhirnya sing order malah bingung iki. Lah lucune sing order sing mestine mangkel. Iku maklum ya kira wali. Pancen Muhammad itu luar biasa. Lucu pokoknya cerita iku lucu ning terus. Lah iku jenenge mikir sikur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi ora bener musuhe bingung. Nak kowe ku kancame ora prestasimu, kancame lho ora. Ono kancamu sing ngakoni kowe pinter. Ono kancamu sak kelas sing roh pintermu. Ora ono. Kowe kuwe meksa kalau ngono kan. Meksa, iku nyeneng-nyeneng karo kowe. Ganteng dhewe. Iki jeneng fa'in anzartukum apa fa'in a'rudu fakul anzartukum saiqatan misla saiqati 'adi wa tsamud. Mulane hadzal din agama iki gak nguwatirkan sama sekali. Mergo ditunggoni Quran. Damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina izza'at wa lam tadru. Dadi ayatun ayate pangeran tengene pokoke burdah iku pancen unik. Nak nyifati Quran itu mu'annas, godeknya darani sangka ayatur rahman. Damat ladaina fafaqatullah mu'jizatin. Damat langgeng apa mu'jizatul Quran. Damat ladaina fafaqatullah mu'jizatin. Maka mu'jizat ini akan melangkai, mengungguli semua mu'jizat.
ala nabiin ija'at walam tajumin, karena mujizat-mujizat Nabi dulu datang dan kemudian tidak abadi. Ya kok tongkatnya Nabi Musa kan lagi dijelok di museum Turki nak sing jenis seneng jaduk Daniel ku nak waiku oh tak habisi Musa ku sing jenis jaduk sing jenis udon tenang ya wong kan karek jenis utek ya sing jenis udon cuma tenang terus wong Turki ora putu ora apa kok iso duwe iku untuk ego penting. Tapi nak sing duwe dhuwit mau butuhe dolan tenan ora penting pokoke dolanan ning Turki. Nah, anak kowe wong ora kelar ana ya. Piye rupane palakan? Yo Nabi Musa iki sugeng tersinggung. Tongkat-tongkat tenan kok takon rupane piye? Jawane iki piro? Amit amit tenan. Wong ra duwe yo ruwet nang omong malah ruwet. Kulo sering ditawani tiyang sing sugih, sing ora pegawean. Gus, tak jak ning Turki. Jenengan Mekah Madinah tak jak ning Turki. Pleser. Benjenengan roh mukjizat Nabi Musa. Aku wis kiai, bedino roh mujizatin Nabi ngawur ya Allah. Aku ahli Quran tenan, tak wacan ayat bamin ayat di bamin ayat sembrono ke. Kiai bocok goblok kau ini kan. Maksudnya kesana itu aku roh mujizat dengan tadi moro Turki. Awas kena ada istighfar. Tak kandok no pangeran kena azab ke hamilan. Waktu itu istighfar tenan. Waktu saya bertemu aku botol kesutur. Ya Allah. Kiai sih ngenteni roh mujizat ngenteni tidak nanti. Aku roh kowe dhisik marah saiki sugeng yo mujizat. Maksudnya mujizat itu ayatnya pangeran, mungkin bisa jadi ayatnya pangeran. Roh kowe ora paham ngaji yo. Iya. Bojo ora mbok cukupi ora rafak yo. Mujizat itu pokoke dahsyat. Ma'ajazal basar, roh ma'ajazal basar anil ityan binis. Ya jadi kan aku pengen roh bener Quran. Namun terus Quran ngendikan layak tuh Nabi Misri. Saya kita terangno ben gedong. Mau tak gue pondasi dong, saya kita terangno layak tuh Nabi Misli. Laukanal kufar mancan mampu tenan nekani Quran persis, mesti ngarang persis Quran. Karena mereka akan melakukan apa saja sing iso nandingi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umpama Nabi duwe app, mesti mereka cepet-cepetan buka app Kanjeng, nyatane ndak bisa. Saiki Nabi agula-gulane ambek Quran, mestine mereka yo kepengin ngarang Quran. Dan nyatanya ndak bisa. Pernah ada yang memaksakan bisa malah naik, sing nyewoe kecewa. Lha sampean tak critani kan ayatnya kan wan naziati ghorqa ya terus napa? Siapa? Wan nasin. Wis lombok apa sarapal. Yo wan apa wan naziati ghorqa wan nasitati nasta tak terus. Lha iki iso disaiki ngene, ambek Musailamah. Kowe nak maca Musailamah ta Musailamah? Ngumumin ngene. Sing umum sing apa? Ayo ngatur sing Musailamah. Gagak ora padha salah padha bener. Ayo sing Musailamah ngaco. Musailamah. Sing Musailamah akan di. Enggak ngaco ya ngaco. Aman mana deh. Umumnya umumnya semua. Musailamah. Iya, Al-Qasim tambahan. Ora ono ning KTP Al-Qasim. Ordera. Kan wanaziati qorqo. Sangka kata naza'a yanza'unas anu wis melahirkan kualitas yang luar biasa. Terus wanasitoti nasto. Milih kata nasato itu wis luar biasa. Terus wasabi hati sapa. Itu wis kata-kata yang luar biasa kata. Terus disaingi mbek kata-kata sing gak jelas artine. Kalimat wis ora mutu, sing diceritakno ya barang ra mutu. Jadi wong saya lemah utawa wong saya lemah aku kadung keliru, kadung melok goblok. Olehnya ini nih, wazari ati zara demi wong wedok sing nandur par. Ya wazari ati zara. Lalu lutu terus aneh boh. Falhasidati hasdan. Bernandur kan suatu saat mana? Tak kalimat sing wala itu terus aneh gitu. Wallahi mati lukma. Jadi seperti panen jadi untal. Lakoma itu orang mangan kan, untal. Lu akhirnya sempurna kamu. Wong mangan nih gue, elek. Wong mangan barang bendino kok dibakar. Iku elek malah mangane kanggo muntal. Mergo terusane iku. Ayo apa lo kayak balamu itu. Wajari ati zara terus walaki ati hatta. Terus walaki mati usma. Demi wong sing order wah semanis banget. Bayar marang-larang. Wes, wah akhirnya bu yo mangkel, nanti sing pesennya beli alkat.
sing pesen apa meneh sing wong liya. Ya dadi iki ngaji tenan kok niki sing ngundang rambah-rambah kuwi kok sing ngundang dosa. Wae kula nak teng kajen seneng, seneng seneng sangat. Kula nu wae teng Lasem teng kajen teng Kudus seneng teng Tuban. Wae keluargane buyut-buyut kok seneng. Tapi seneng kula bil ilmi ora kok seneng. Yo dhuwit seneng. Tokone laris seneng. Iku abna udun ya. Rai-rai kok. Dunya. Iku traiko dadi wali. Tapi nak wali anggota cadangan. Itu alternatif. Tapi tetap abet. Wait. Saya ini balik nonne. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam taro iki mergo ana wong kures. Sepuh-sepuh yang menengangi peristiwa ashabil fil. Mulane tetap kata-katane alam taro. Ana to ra ningali sira ayyuhal mukhatab. Jadi taro teng mriki mboten wake'e mufrad tapi mukhatabe kullu man ra'atil kal hadisah atau tilkal waqi'ah. Mulane mupasiru ya rodok nakalan alam taro ya mukhotob au kuluman ya taatan huruk ya mupasiru ya mau kalah atau siapa saja yang mungkin menyaksikan tadi kefa fa'ala rabbuka di ashabil fil. Mereka kenapa ada kata rabbuka zaman iku wong kafir kures wis yakin zaman iku urung ganggu status kafir kan orang sing digorohno zaman iku wis ra iso ngadepi Abraha sebesar itu. Satu senyata cara yo kefa fa'ala rabbuka mau ngenteni pangeran piye yo nyelametno baitullah. Mergo zaman iku masyhur kan Abdul Muthalib ketika pasukan Abraha enggak terbendung iku malah mau mikir. Nah, buta, Abdul Muthalib ngomongnya lucu, tapi lucune wong alim kok tauhid. Bareng ditakoki Abraha masyhur. Ki terakhir bareng ibar ngaji. Rong tahun pisan utus tahun pisan keseringan. Ben Gus Mas Fatate mau terus kontrak be aku gentenan. Ngongkon wong terus yo malah dosa terus. Wong nak nabi de khalifatu Rasulillah. Wali ono wali abdal. Jadi wali abdal wali alternatif ana sing mati digentekno. Jumlahe ora akeh-akeh tak kecekel ya Rabb. Wali-wali sing gampang ayo wali kutub bagian sing top-top. Abraha niku pas badhe masuk Mekah niku jenenge raja riyen jan model riyen angger masuk nundukno wilayah ya mesti ambek ghanimah wis kunane kuno. Walhasil unta-unta itu ditangkap termasuk untale Abdul Muthalib. Terus Abraha tiange sae, Halim, Halim sae. Wong dekne dendam iku ya mergo salah wong pitul-pitul. Abraha dene ya wong apik. Wong apik ku artine ora terus wong otoriter dolim, Mbak. Dekne iku seneng duwit Abraha. Ya sekolah gue lah seneng. Ngerti wong ziarah Ka'bah ku iri, Ka'bah ku dianggap devisa. Mergo ndatangkan apa? Wah. Iki uteke Abraha lho. Mulane nek kowe bisnis nang ngono ya piye ngono. Akhire dekne gawe Ka'bah tandingan kan wonten sejarah. Teng Yaman. Lah wong kures ku mangkel. Jenenge wong saya sing ora koyo kowe-kowe ditingi ngono. Dadi mangkel ora sekedar ngorek-ngorek to apa iku. Nyesel. Jadi Abraha itu mangkel lewat tidak berkorok. Wong dia ni lagi Ka'bah dia di sakral no koyok. Mula aku dia Ka'bah kok tigo tigo. Muang kok. Terus lagi pura Ka'bah Ka'bah dan tidak. Dia ni orang dua. Wong kurang hidup nera. Apa itu rubah? Isi provokasi yo sengi sengi kuasa lucu. Sengi sengi yo rata oko yo kue kue ini kembali tu yo. Orang rata oko. Soal hasil gua beti rupa. Abdul Muthalib bu, man sayyidu hadal wadi. Sing ketua ning kene iki sapa? Ya wong kabeh jawab Abdul Muthalib. Ku nunjukno kabeh tokoh iku mesti keluarga tokoh. Mergo Abdul Muthalib disepakati, pasti kuwi sono Nur Muhammad. Ya sedang nonton kitab-kitab Madzhaib wonten Nur Muhammad. Niku Abdul Muthalib niku rawuh. Abraha itu kan raja. Nak lungguh teng kursi singgasana teng perkemahan pun nggawa kursi singgasana. Bukan Abdul Muthalib badhe teng isor Abraha rawani. Terus muni ngene. Karena wibawamu, harusnya saya menyuruh kamu duduk samping saya, tapi umat saya pasti tidak terima kalau ada orang yang duduk ya pokoknya jejer. Tapi aku nak ning isor aku iku raja. Ngene cendral-cendral semono ngadeng-adengkan mbok piye. Pokoke ora ana sing cerita rokok-rokokan, pokoke wis ketemu mbok piye rada. Gak ana sejarah ya. Wae ku Abraha saking wedine pancen wong saleh kudu wibawa.
kok wong saleh iku warasatul apa ambiya saulqi fi qulubil ladzina kafaru kabeh nabi ku duwe wibawa sampai Musa ku mesti dredeg dene wis meneng anteng kok ora wibawa ya nate pem lho kata lho kanca kula sing iki Gus jenengan ngaji Quran tetep wibawa kula wis kusuk ora wibawa yo beda kelas ta beda kelas iki kias-kiasno lho aku cara meneng malah kira wani aku ora ane kira wani jadi uraan kula amdan mboten sahwan. Aku meneng kok tanpa kerawani. Uraane rawani. Walhasil saking dedeke ngene iki. Sepotan muni kabeh. Gak, aku mau kepengin rubono kabar tok, ora kepengin nyerang kowe. Jamin umatmu selamat kabeh. Terus aku tuh gak tertarik, ambek ide-ide ini abra gak tertarik kok. Unta aku lho balik. Kuwi kok lek kecewa Abraham kan. Aku ku kecewa hormat kowe. Mergo tak sangka iku anta sayyidu hadal wadi wa anna hadil ka'bah dinu ka wadinu abai. Aku nyangka kowe iku kowe wong tok sing mikir nasibe ka'bah malah takok untamu. Sik kedonyane kowe maksudku mestine kowe wan memohon supaya ka'bah rata rubono conto pek-peken normale kan ngono. Normale tokoh ya apa? Tenan. Tapi di luar juga, aku malah betul-betul aku nguniku ketok atau tahu kita. Jadi aku yang kulau tiru. Lu merkontol aku wakku. Lah anak Ka'bah aku wakku pengeran, yang ngurusi penting duit. Mulanya aku akan mikir Islam, betul kurun. Islam agamanya pengeran. Mulai di rumah yang sempurna Nabi ya jalan. Di rumah sahabat ya, itu mali. Saya di rumah modern ya. Ayo berapa tokoh yang kecelok kiai di kasus. Islam yuk melaku agamanya. Pangeran. Kadang ana kiai nyoran, "Gus, ini banyak kiai ustaz kasusnya sing kiai Islam piye?" Ora ora emune Abdul Mutalib. Islam ya baik-baik. Kiai ustaz sing terlibat masalah ya wah, Islam ya baik-baik. Sing jatuh ya kiai ini ora napa? Islam. Aneh-aneh kowe. Sing jatuh kiai ini Islam. Kiai ini ana kiai godhek masjid ra nyaur mesti. Jadi rasan-rasanan ya kiai ini mosok terus masjid tutup berkah fatipe diutang ya ora ono iki ora ono. Tetap laku apa? Aneh-aneh. Ada kiai gak duit umroh misalnya. Sing tutup ya kiai ini Islam tetap. Siapa yang sebut kali itu? Berkontol ke wakku. Nang balik itu. Lah anak Ka'bah. Inna lihadal bet robban hamahu. Itu anak sing duit. Ya kok binti urusi. Akhirnya mulai paham deh. Mulai aku sirinnya kenapa kalau kok orang tahu mikir Islam tenanan gitu. Ya itu kayak pengeran. Mesti melaku no? Lo kan mikir NU tenan nggih mboten purun. NU organisasi para kiai, para wali. Mbok pikir apa pikir yo mlaku. Koy opo anggere wong ngomel kecewa yo mlaku ngene iki. Wis mlaku wae. Koy kiai ge musala dinyai dari gak maju. Adzan-adzan dhewe komat-komat. Ngono ku yo agama yo. Mlaku. Kiai sing numpang mertua diomeli terus. Agama iki digawa wong sempurna yo mlaku. Digawa ngutang yo. Nah, aku digawa kiai numpang yo. Aku digawa guru sing gajine 3 wulan pisan. Madrasah-madrasah di situ gaji 3 wulan pisan yo. Digawa ngenteni ana umuran pari. Ya tiap panen. Amit amit. Cita yang mlaku to. Lah wal hasil terus akhire sapa? Abdul Muthalib marani Ka'bah halaqatil bab. Pian kan tiap nopo jene? Apa jene handle? Iku wak bentuke bulat. Ane kafe bahasa Arab ini khalaqatul bab. Mergo apa? Handle rak riyen mesti apa bunder. Lan fa akhudha bi khalaqati babil Ka'bah maksudnya handle yang bulat itu. Nah riyen kan mesti bulat. Gara-gara wong duwe ana titik kotak. Sing tukang gawe handle. Aku anak buah kula duwe ana wadah. Omahku ora kepen api, pokoknya handle lah sira. Aduh. Kesane kok di duwe terus mergo kapien apa? Kadang pintune handle api. Kula nate gawe lawang elek. Tidak ono handle apik. Waduh, matangi siko. Mergo angel wes angel elek pintune pintu elek. Tidak ono handle kuputi larang. Ya akhire gadok kan. Wes. Terus teng kabe Abdul Tada pengeten Gusti. Tiang mawon. Oleh ngendi kan lucu, dongane iku lucu. Tiang mawon. Yahni khimah. Tiang nak di dunia, di wedus, di untuk di rumah. Mpun, ini tiang normal. Mesti yahmi khimah.
Pun, ni aku nanti soalnya nyindir pangeran. Ya tapi wali orang kena betul. Terus moro gunung. Yang moro gunung ni lagi dikan ya lu. Ayo delok maaf ala rob. Ayo delok yang akan dilakukan Tuhan itu apa? Saya itu jenis alam taroh kefa faala rob. Kayak apa ayat itu punya kualitas tareh, punya kualitas luhot, punya kualitas semuanya. Terus sisa ini mau alfilu malfi. Wama adroka malfi. Lahu kurtumun tawil. Wadailuhu kosir. Perok. Gajah itu apa? Gajah itu sing belalai ini. Jauh. Butuh sih. Yang mesin. Ucap dua blok. Bukan itu gak masuk akal ya. Ayat yang super sempurna, sempurna tareknya, sempurna bahasanya, sempurna semuanya. Ditandingi wong tidak cerita nopo bentuk gajah. Mulane Allah nak bela nabi ini, kena pancen mangkel gak Muhammad. Mergo Muhammad gawa Quran gampang. Ya saiki. Wes anak kowe dhewe tekem ra cukup, cincin ning dalan-dalan gerduwo jai kabeh. Lain isa mati insu wal jinnu gamane gerduwo iku jai kabeh. Jin setan demet wis jai kabeh. Nak kowe ra cukup sak Indonesia, sak dunia jai kabeh. Wes ah. Walau kana ba'dul ba'din, wes rukunan lah wes. Ya mau ternyata koalisi pertama wes gagal, mergo lahirno mu'alfilu malfil wa ma adraka malfil. Lah kowe seneng nabi minimal koyo aku. Amin dadi wali minimal. Dadi terus kondang tenan nek nabi kuwi jadi kondang tenan kan jelas. Musuhe wae bingung bakas epic. Karena ndak ada. Yo nak kanca wajar mesti musuh lho rais. Mulane perang Badar nganti wong kafir kalah. Iku yo wong kafir. Ki ora roh iki. Aku yakin ki ora roh. Mergo iki sing kitab gedhe jlimet. Gedhe manggone mojok. Cara Badawi iku ning sempitan. Badawi ra nisbat bagi kiai. Lah aku di kitab ora roh, niku nyelempet iki. Rada jlimet, tapi rene wis apa? Sedurunge perang Badar, iku wong kafir cocokan. Kene mesti menang. Mereka kena tolong aku Muhammad tu saya buera genep, mau tolong atas selulas. Iku buera dua pedang ini. Tapi jarang kafir-kafir saya ngerti kanjeng Nabi. Tapi dek ni aku balani pakai ini. Oleh puni tu, jarang kafir-kafir. Waduh, nggak tepi pangeran ya. Iku jenis tahu kisi kulubil lagi aku. Jadi delala semua diskusi aku mengarah waduh. Iya, jadi waduh. Tadi wis modal waduh. Mana jadi kiai kudu di wibawa yo aja ngetano wibawa te kropos. Malah kira mencurang ora pas. Eleng-eleng jadi la iku jenis nazar. Kowe angen-angen piye supaya Islam utawa wong Islam iku seneng nabi tenan. Ya dimulai musuhe wae kesulitan gawe tandingan. Yo mau segene surat napa sajdah fa in a'rudu fakul anzartukum sa'iqatan mitha sa'iqatu adu. Niku musuhe langsung fa'am sakafahu. Walid itu nyekel tutute nabi terus nasab tu kabir rahim ya Muhammad. Kowe eling dili aku cek keluarga. Yo cok kena azab koyo kaum adab. Wes ora cocok lah pokoke ben azab yo ojo. Ki tau di musuh wedi. Berarti suara satu lho apa? Ya iku dadi ayate dadi wis yo clear yo. Dadi another fi sitir rasul iku wasilatun ilat tibai. Terus wa fi majaabi wa tibau fi zalik iku wasilatun ila sa'adati dunya napa falati. Faslun fi nazar ilal fasi. Niki paling gampang iki nak bahas malah gampang. Kowe dhisik sangka turup yo iso dadi manusa iso mlete iso gak ono sertifikat macam-macam. Berarti kok ben kena dadi turup dadi manusa meneh. Yo gam bang, karena Allah punya reputasi pernah menciptakan kita juga dari napa? Turab. Wala ta'ala fa inna khalaqnakum min turab. Nah kula ngene niku nak sampean sinau dijak malah bingung wis. Tak urutna tapi wis kemen dikene maswata sing wajib. Dadi ben dosane ora kesuwen. Lah nak ngongkon terus sak dosa. Ora dosa-dosa sing dihisab boten dosa apa wis pokoke salah. Kalau buat Allah fa'inna sholat naku minturok. Cara bangun nanti. Kau jadi murid turap pinter dus. Rumang samu kiri di murid goblok gak izin nanti. Cara bangun.
cara bangun. Tapi kiai kok orang diberi goblok ya orang kiai. Tapi gue jono sing pinter. Aku belok kafe gue ambil isen dari apa? Iya. Mana ya, aku jono sing pinter. Sing goblok rasa digerak no. Alhamdulillah, jumlahnya wis akeh no. Jadi tidak usah ada gerakan penggoblokan. Insya Allah jumlahnya cukup lah. Akeh malah. Alhamdulillah. Fa inna khalaqnakum min turab tsumma min nutfah tsumma min alaqah tsumma min mudghah mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubay. Ya, jadi Allah gada reputasi kita dari turab jadi manusia, sampean manusia jadi turab juga sangat mudah jadi manusia lagi. Reputasi nawa malaikul yuki halladzi ansha'aha awwalan apa? Marra. Zaman kowe dadi lemah wae aku iso gawe kowe. Apa meneh sekarang ada materinya. Ketika Adam dari turab kan tanpa materi tulang apa? Belulang lah saiki menungso piye-piye DNA-ne ada di tulang belulange ana ning gone apa lah walase ana materine gampang mana ketika nama materi dengan yang setelah materi gampang yang setelah ada napa materi iku jenenge wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu 'ala piye-piye menungso ning kuburan iku ada datanya kan ada filenya ada gawe neh luwih gampang raimu kan kotak-kotake wis ana kan. Cetak ada besarnya, paham ya? Iku, wong bisa tanpa bentuk way. Iso, pemain saya kita nak bentuk eh. Iki tak pesek, iki cantik. Balungnya ketorok tak minyak. Wes, boleh mudikan pun kan, wes gampang kan? Tapi sini bapa tadi yang tahu kalau semai itu bahwa wah nuale. Awalah ya skurul insanu anna kolaknau mingkopi walam jagusi. Awang kudu eling tak gawe di sini rata posopo. Artinya kalau Allah punya reputasi bikin kita min la sa'a atau dari turab nanti lebih mudah mengembalikan kita sing iso ana balunge, ana materi, ana materine. Napa ana napa? Materine. Wa qala ta'ala wa yuhil ardo ba'da mautiha wa kadzalika tukhruj. Pasti ngene kaya bumi itu kan ndak punya kemampuan menumbuhkan. Mau bumi ya ora tau koordinasi, ya ora tau rapat. Mung jagung kok ceblokno kemudian jagung itu tumbuh. Bumi bisa apa coba? Bumi bisa apa? Wong yo dene ora diistiar. Lah dene cara diistiar yo mah nguripno ri. Lah apa? Nguripno sing manfaat. Tapi nyatane bumi iso mergo kabeh iku anut perintahe Allah. Dadi ngene lho. Bumi sing nyekel kuwe, sing menghimpit kuwe. Lah kena azab yo. Saiki jagung dihimpit bumi, klungsu dihimpit bumi. Nyatane tumbuh. Lah padha saiki manusa dihimpit bumi ketika Allah ngedikan kun ya mesti tumbuh. Lah saiki misale wasir kok biji nak ditandur uwe iso urip. Lah memangnya bumi punya reputasi apa? Memangnya bumi tau kordi nasi. Apa dekne iso dhe niat numbuhno. Ah tak tumbuhno ben dilem sing duwe. Bareng sing duwe kurang ajar ah ra usah. Jadi kejadian kabeh iku dadi bukti inna dzail kalamukhil mauta wa huwa ala kulli syai'in. Wa min ayati jadi anna katarol ardo khasyiatan sehingga anjalna alihal ma'ah dasyat warupan mesti innal ladhi ahyaha lamuhil mawta leung jagung jumlah ribuan miliatan wet-wet dengan ada gunanya wet-wet pinggir sampah-sampah itu ada gunanya itu apa di reputasi nak jagung kan ngomong ada manusianya saya ini dalam-dalam saya ini berambut-berambut gak ada manusianya justru ya tukul ya Allah ya macam-macam. Iku kabeh ayate Allah sing dienggo alasan Allah nak kowe ra iman nek kasek gobloke. Reputasi Allah sing koyo ngono dasate kemudian kamu mengingkari. Iku wis goblok ora termaafkan. Apa goblok sing ora ter iku jenenge wis goblok tenan. Wes pol murakab wis. Wes sadure murakab wis. Sadure. Wes goblok banget iki. Ya, wa yuhil ardo ba'da mautiha digo dalil wa kadzalika tu rojun termasuk ayat ba'as iku ndelok bumi yus kaya ngono kaya sampean ditangekno ay minal kubur ana darute ningali fil ba'si ing dalam ba'si iku wasilatun lantaran ilal istidadi maring persiapan lahu krono areba wa tazayyunu lan pepaes utawa siap-siap liliko ila mulane ketemu pangeran kok sing pantes tazayyun duwe niat kepengen sujud kepengen ngaji kepengen hafal Quran jadi ketemu pangeran ku macem ketemu pangeran mesti bigo 1000 kapan dia truk sewu tak kok pengen ngene dhewe kok napa cung gadah truk sewu kowe lali aku mboten mboten mikir panjenengan wong aku sing di donya kok mbok lalekno
Paham ya? Jadi ketemu pangeran teman mriki wis setuju redaksine wat tazayyun. Kowe iku pepaes. Ketemu pangeran sing pan. Termasuk ora diutang nek iso. Nek iso ora iso ya ditambah apa? Sing jelas ketemu pangeran sing pantes. Kaya aku kan macem kok. Minggunya apa hak mulang Quran? Do paham mboten. Lah pe mutung mboten jenengan sing utus mulang. Masih mboten paham nggih tetep kula ulang. Wah, top. Ya ana sing paham mboten nggih. Ya lumayan. Kowe ana pantese ketemu pangeran niku. Ane disebut khudu zinatakum inda kulli masjid. Jadi salat itu sing pantes. Pantes itu terserah. Mane tiyang Turki macake nggih mboten. Tiyang Uni Soviet iki carane salat pokoke sing pantes. Ora kudu macak sing nganggo versine wong liya. Lah nek ora pantes ngono terus malah diguyu. Wong goblok maca Arab ora iso terus salat gaya kiai, macake gaya kiai wong kudu guyu. Dajal kowe ora rai wiridan terus dadi tajeng alon ngidul. Mesti tanggamu muni pilih entek yakin. Ora potongane lemune ora apa-apa. Pas wis wedi alon. Ngono kuwi buta pantes le dul-dul. Wis sing pengenane ngati wae biasa wae. Kulo kiai jarang buta tasbih. Mergo seling kulo nek takrut. Tak ngerti tiyang toreko. Gudinan ternyata buta tasbih. Dal jenengan kiai kulo kiai go tasbih. Aku seling pengenane terus kowe buta pertolongan. Tapi buta tasbih tetap sunat. Yo tetap sunat. Tak apa-apa. Mboten bid'ah, Kak. Bariku terus aku gang perang dino go tasbih ngarepe ndekne. Oh, go tasbih aku. Ben kowe gak gelo. Ribet eh. Ya lan pangeran yo terserah ono sing gayane nggowo tasbih, anak sing bos gudang nggowo sing tik-tik. Dianggap koyo ngitung apa? Barang sing masuk apa? Gudang. Nanggo apa to? Cita-cita. Lah iku kan kesel kan alat to. Saiki nggowo sing stainless. Sing nggowo sing logam digital ya. Bisa kan sing walut. Kula nanti dikei wong. Gus kula sekali tasbih modern to. Nak tasbih niku kan namung 99 niki nak jenengan wiridan 10.000 won. Dene utine santare kok wiridane uwak era kan. Bareng tak kene. Lah kok alot. Wah kula mung biasa aku. Kula nu nggih panjang kuwatat yang toreko mursid-mursid. Kula ulama dene mursid sering cocokan. Enak iki dadi kiai kudu dadi mursid. Wah. Yo nek rezekine enak mursid. Ya, tapi nak kramate kramat aku. Sering tak kecuk. Oh, jaring tiang-tiang keramat kula. Yo wis, nak diarep ngono ya terus noe ben ke bahagia gitu. Nak ke remono terus noe ben ke apa? Bahagia. Aku bahagia aku yang mulang. Ahakul awliya dasbin abun pak abu dadun akhor suka yang nerang hukum-hukumnya pengiran itu. Wali nak minggat itu wali nekai sopo nak mutung itu sopo ini bagian dungo nekai barokah barokah sampai desa jadi penting aku ya baru kau tak usah sahuran itu terserah fatwa ke jadi kayak aku penting jenengan ya sampai ngakoni ya lo nih nabi mundur agak seneng bully tiang tapi kulo ikhlas aja nih supaya orang tahu lah wong pekes yang rakramat ini itu ternyata luar biasa penting maksudnya penting mereka bakas lah buat nopo boleh malam ya nih jemur kewajiban ini mas fatani kulo kuwi nek iso kok enak. Pikir mulang-mulang rasa siar-parep nek iso pir ora ya ora sing penting. Wis pinter to mau? Carane nazar fillah sampe nazar fi rasul. Boye carane mikir kados kula wae. Kula wae saged ngeten nggih baro kae maca kata. Baro kae jijikan guru-guru. Supaya orang itu benerkan nabi itu ndak pakai ukuran kita sendiri. Pakai ukuran kita misalnya nek maca selawat ngene kabul kadate dijuli ora kecewa kan ribet kan kalau kanjeng nabi ditigo barter ngono gitu. Kita iman mbek nabi ku wis permanen, wis baku. Tidak pakai ukuran yang kita pakai. Ya soal kanggo barokah selawat, barokah donga ya monggo, tapi aja mbok nggo ukuran. Ukuran yo ribet potongan ramandi ngene iki ukurane. Paham ya? Kone wa alamat fa'ala.